Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu alaika wa ali ayyir anam. Rabbun karim wa anta dzul azim. Fashfa' lana 'indal karim. Ya ayyuhal rasul salamullah alaika rabbini bi'idhnillah. Wa anzurillah ya sayyidi binadhrah. Musilati hadratin aliyah amma ba'du. Dumateng beliau bapak yang akan mewakili bapak gubernur dan onderbunya bapak Kakanwil dan onderbunya bapak Bupati, khususnya Bapak Kapolres yang saya ingin kenal sekali dari sekarang. Puja Budi Tasakur Sehat, tidak usah saya terjemahkan, saya baca tadi. Kulo namung ngemis datang panjang sami, kulo dikatakan pengasuh. Muga-muga mboten jadi penghasut. Dadi pengasuh, boten dadi penghasut. Nyuwun dumun. Mulane sedaya di samping belajar agama, nek arep mulang, arep ngaji kudu niat nglakoni dawuh Allah lan Kanjeng Nabi. Nek lali niat, maling. Ngoten to. Sing mulang maling, sing diulang ya maling. Dadine negarane elek mangke. Jabane menungso tapi jerone egoisme. Syaitoniyah, iri hati, dengki. Syabuiyah, mentalan karo tonggo separone. Mangan tonggo separone, mentalan isine syabuiyah. Gambare wong isine gawat. Nomor papate dahiniah. Muga-muga ingkang belajar wonten PA niki mboten namung ngurusi jajan tok. Mangan tok. Tapi kudu mikir pribadine, keluargane, tonggo separone, umat masyarakate, negarane, sak isine. Mergo Kanjeng Nabi pun ngendika, sak zamanun ala nas ya finan lan alim ulama wal fuqaha pun ngendika ngoten Nabi. Nek wis ngono saya tal yaumullah bisala sibaliatin. Kitabe padha. Tapi prakteke sih Cici, mengoleh mulang lali niat melakukan dari Allah Kanjeng Nabi jenenge mulangi gabrul, sing diulang jong gabrul, podong gabrule. Tugasnya mung ilaliak budun di salini, ilaliak sun. Niki kula nyuwun jenguk doa restu panjang kami. Muga-muga kula dadi pengasuh boten penghasut. Muga-muga. Nek wiridan kula jak milih sing wiridan wong sak donya mampu. Apa sampean takon wakil ketua DPR Jombang.
Kitab apa yang nyeritakno wiridan sing angger wong mampu selawat. Selawat akeh 12.000. Sing kelawaca iki 871 macem. Lah kula milih selawat sing ana dungane sing cocok karo dawuhe Gusti Allah, nek kowe iman ilinga Gusti Allah sing akeh. Lah kula golek sing enek dungane niki. 871 sing enek dungane menuju eling jenenge selawat wasi. Iya. Bocok mengkultuskan boten. Muga tugasi Allah kowe iman. Nggih. Panjenengan sampeyan pun ngaku iman nggih. Iman. Kula takoni sing gawe bumi tak sini sinten? Lah nek sing gawe Gusti Allah milike sinten? Nek sampean petuk bojo sampean ati sampean piye? Lah cepet imane. Bojone lak ya isih langit bumi. Nggih. Jare man gaweane Allah, milike Allah. Bareng petuk bojone atine iki bojoku. Cepet imane. Ati bangga kaya ngakune wau iku jenenge iman. Iman nek apa jeneng remaja dulu ora meruh kanane iso iman nok nglamun. Petuk apa ae mripate ati, mripate rai ati lho, ati. Iku ciptane Allah, iku milik Gusti Allah. Petuk anake, bojone, petuk sapine, petuk segone pun segala. Ben nggih. Muga-muga kula panjenengan iso ngoten khususe sing rawuh umume masyarakat Indonesia. Ya. Tugase rakyat Indonesia nek nurut nabine supaya welas asih teng makhluke Gusti. Gusti Allah. Kula panjenengan welas asih areng kaya apa-apa ora mampu ya didongakno ae sing drengki ilang odeng kene. Kemnung semang setiki senan iki. Egoisme. Aku, neka aku kak. Lah satu sih. Nomor lulus syaitonia. Paling pengadu domba. Ngedu rakyatnya didu. Ini ku jenenge syaitonia. Bentuknya wong isine niku lho isine. Nomor telu syabuya paling gawat. Masih wong ya dimplok ae. Dipangan ae. Niki sabu iya. Gak diwelas. Wis ora enek petik cilik kudanan kok no, usore cuwitan ki mergo sabu iya luwak. Nggih, petuk petik cilik kasih kademene mboten welas. Rezeki lagi nomor telu nomor papat bahimia sing dipikir muk sing mlebu cangkem karo sing metu mburi rinolongi boten mikir tangga teparo iku tok sing dipikir lan niki kula nyuwun tambah pangestu para panjenengan sami terutama bapak-bapak penjabat wau dungane mandi muga-muga mas anak-anak PA dicebehaken saking mriku nggih mriku napa papat wau uluhiyah syaitania sabuiyah bahimia iki anger wong kanggonan anger wong karek mampu nisine apa ora iki kula nyuwun doa restu niku mulane kula pilih lah kok maca selawat sing gampang mergo ngerti tab cerita sak liyane selawat kaya sing diwaca Romo Yai DRS Samsul Huda wau mestine dhisik ngendika monggo jerek kita usaha kuduratine dateng Allah. Usaha kuduri ngeten. Gak dikumandul roh
dipimpin. Nah, ini dawe kitab nek gak kudur atine tambah gawe ngepruki sing dikir kirim, termasuk sing maca dhewe ku ngenteni mati dikepruki le maca niku. Jarene inna jami'al kari la tufidu wa la tukubalu illa ma'ahuduri qalbi. Mulai aku dikumando dikse, kuduri piye. Aku ngini iki mergo dikai ngini Gusti. Allah itu jenis kudur. Dikumando dikse taro Al-Fatihah ngoto ae. Lemali gak kudur, kuwabe diancam. Ancaman gak butuh kiai. Neraka kali kiai doyanane. Neraka pitu niki sponsore ulama-ulama gede. Le. Gak ngandel buka ndek iki ya, disapa bab ulama. Angge sampean anggere kiai sponsor swarga ngoten. Lho. Wong pondok gede ngundang ngaji isine humor. Sak humuran jungkel saat dari langit bumi lakon 500 tahun. Sak humuran. Rakyat nek jak humor rombongan. Nggih. Botah melek. Nek ngono rakyat sak niki sing kathah rombongan jungkel apa munggah? Jungkel. Lah niki cocok dari Nabi Bahu. Ya filna ulama. Wal fukoha. Fukoha sing ngalim kitab dhewe melanggar ilmune. Kitabe Bapak Wakil DPR sing ngomong niku jenenge fasane kaca 37 panjang buka jeneng. Sing unine kaitane innar rajula la yatakallamu bil kalimati ma yuridu biya ilaih kalqama yahbi biya budama payna sernai wal akmatan. Mulanya kalau perlu nyuwun dengak dongak restu panjang, moga-moga kalau peng jadi nek disebut pengasuh, boten jadi penghasut. Jadi kapan arep ngaji sapa ae kudu niat nglakon dawuh Allah lan Kanjeng Nabi mergo wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahu din. Enek kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Jane fattabi'uni pun cukup kuatir nek di direken wong mengkultusna Kanjeng Nabi. Jane diperintah Gusti Allah mengkultuskan itu. Kula mari sobone ini sarjana kok. Sarjana ika nyeneni kula. Tapi lagi nyeneni teng jaba. Terus kalau mengkultus no saat pagi ya om boten. Boten mengkultus itu. Wong sak donya sing mampu ndonga tanpa syarat namung syarat. Syarat apa sak anake. Nek kepen eling nang Gusti Allah kudu ngunakno salat laidia mergo salat sing kula waca 271 niki sing enten dongane menuju eling namung selawat wahi dia sing jeneng kula waca kula mboten terus lha apa kula omong nolak goro dene sampean gar salat laidia panjen yo kepengin lali ngono ae ya. Wahidia maknane wong sing nuju eling teng Gusti Allah. Lagi Allah jawab, ya ayol lagi nak manu kula dikrong kasiro. Kau iman, nge. Nek iman ilungo Gusti Allah sing akeh, ngoten nge. Ayo dipetani hati ini dewe, sak meni sebesar detik. Ilung apa hati ini? Ilung tempe, ilung sego, ilung dewe, ilung ipe, ilung bucu, ilung sapi, ilung wedhus. Ilung, ya sembarang. Niki jenenge kali Quran tabrakan. Wong Quran kon eling Gusti Allah kok eling iku. Sing dilarang tambah dilampahi, dikebut. Tapi sing diperintah ditinggal. Lah niki kula nyuwun tambah pangestu panjenengan sedaya muga-muga pengasuh PA mboten peng hasud.
Pokoke arep mulang kudu niat nglampahi dawuh Allah kanjeng Nabi. Niku jenenge ibadah. Nggih. Poso nek lali niat yo ora dadi, posone terus nglongkong. Salat Allah gak niat nek salat zuhur yo gak dadi, salate nek Allahu Akbar tok. Kotong. Jare Bu DRA Tanmat ya yo ngene iku jenenge munafik tapi mboten kroso. Iki ampuhe sarwaja. Allahu Akbar eling sapi. Iki ciptaane Gusti Allah. Itu ajaran wahidiyah. Nek dawuh dicon penenten wallahi khalaqakum wa ma ta'mal gak mampu ngrasakno iki nek gak liwat sarwaja. Lah apa? Lho sing duwe wahidiyane panjenengan tugasne Gusti Allah ndandani rusake agamane makhluke Gusti Allah. Sak donya sing sendandani namung tiang setunggal selama 100 tahun. Lah kok nek baca kok hebat. Lah pancen tugasnya Gusti Allah oleh gak hebat iki. Karek sama narep karo ora tersah iku gak sampean. Mboten mung kultusne kula. Mung nyocokne kali Quran. Nek kowe iman, ojo pisan-pisan kowe mati, kejaba matimu eling Gusti Allah. Illa wa antum muslimun. Ai muwahidun. Tapi muslimun wahidun nak niki lho sing surat niki nek liyane. Lah wong mati, bojone ditinggal, duit tinggal, omah tinggal, kendaraan tinggal kok kon eling. Mungkin apa? Mungkin apa? Kaya Nabi yo matine mitur nalika uji uripe. Nek uji uripe selalu mandeng iblis, besok sekarat yo mandeng iblis dijabel langsung digawe iblis senajan kiai. Angger sampean nek kiai iki nggone swarga ngoten, nek perlu tambah nggone neraka. Mulane kula perlu njaluk doa restu muga-muga boten gabrul, nggih. Nggih. Wong sekarang sangune yaumal la yang fa'u malu wala banun illa man atallah bi qalbin salim. Lan panjenengan doa akan muga-muga larepean iki gelem latihan toh latihan hal sing di gunakno Romeo di RS wae cocok Romeo di RS pantes. Ha. Gak kaluta. Ah, sing dongakne nggih Pak. Nggih Bu, ben gak gabrul. Lah maca kul walam ben kok aman kok kendhane. Kuli maknane mangan. Lah nek huwat gejo iku ajeng si gejo sitik iku lemploken. Terus piye? Disiksa Gusti Allah. Sing munu kiai, gak butuh kiai. Kasihan sing dikirim. Dikumando dhisik, monggo usaha mundur. Latihan mundur atine. Dene wis latihan mundur gak iso. Nek isik latihan di ngapura Gusti. Gusti masih dadi apa mana isik latihan salah di ngapura. Lah nek gak latihan terus nyemplunge ngono Al-Fatihah kok waduh. Gawat. Saya menika lare PA namung kojak ngam donga ngamane selawat pagi dia. Mugo paling penak tanpa syarat wujud, tanpa syarat marifat maknane, tanpa syarat ikhlas. Apa maneh telu niku trep hebat selawat. Tujuannya menuju banyak eling dateng Gusti Allah. Lah kok eling? Ini wau napa eling tempe iki ciptane Gusti Allah. Iki milike Gusti Allah. Eling warung iki ciptane Gusti Allah. Iki milike Gusti Allah. Ngoten niku nek purun ngebut muja haja. Bicara pesumbar Allah dina jadu bina lana bianam sublana. Sopai macam bodoh dekru gak rulang kidul. Mujadai tetap tak pari hidayah.
Gusti Allah pesumbar. Dua ilmu sak dunyo bekak mujadah ngaplo gak apa-apa. Isine engko anania, setonia, sabungia, bayi, nia. Ini isine engko. Negara hidayah. Jadi hidayah digolei orang iso mujadah iso mempengko hidayah iso golei. Saman golei hidayah sampai tua gak iso. Kapan mujadah tepat tekun hidayah golei. Nek hidayah teko iblis 40.000 kalah doyo kali kalau sampean. Angger wong iblise 40.000 angger wong. Nek mlebu pakane gonta-ganti. Gambar sego mlebu ati eling sego, gambar duit eling duit, gambar bojo eling bojo. Ati-ati. Iblis penggane ngapusi tok nganggo gambar. Pokoknya oleh hidayah tanpa dipikir refleks niku nek cara Pak Hadi. Eling duit iki ciptane Allah. Eling toko niku ciptane Allah. Roh sembarang ciptaan Allah. Dene lambe iki putuku angsal nggih. Iki bojoku ol angsal. Iki omahku angsal. Iki pondokku angsal. Nek ati gak oleh. Ndak boleh ati. Mugo sangune sekarang besok kolben salim. Kira-kira cekal semanten kula nyuwun deh. Cuma restu muga-muga anak-anak PA tekun mujadah ben gak dadi penyakite negara Indonesia. Saman suwune terus sedherekan Nabi yo dhisik. Nek wis padha mulai saka ulama arifin 100 tahun mesti sitok ulama arifin. Gak lulus telu sitok ndi. Sampai cantik bang Surajul Munir utawa enten Ajami Sohir kaca 70 sekawan bapak wakil DPR 74 sing kaitane unine innallahu yaf'u ngoten kaitane kadhisi Sohih kadhisi kitabe padha Quran kadhisi padha nggih jenenge kiai ya apa apa isine di sini beda dari kain Nabi nek wis padha mlayu saka dua ulama ini bakal tak siksa tiga macam. Satu yarfa'ullah barokata min kasbihim oleh nyambut jeng gabrul. Nomor loro yusal itu alaih sultana zoliman ini kasihan para bapak-bapak penjabat jadi kurban. Mesti KKN, mesti boten. Wong dawuh kanjeng Nabi. Mulane banyak 17 datang bapak penjabat kurban. Sing ngurbano rakyat sing padha mlayu saka ulama lan fu koha. Nomor 3 bahaya sak donya niki. Yahudi nani dunya bigore iman, tanpa nggo iman nak mati. Lah kok gak gawe iman wis sembayange mumpung langun iku wau. Jare sowan ngesane Gusti Allah male eling warung. Berarti warung iku Gusti Allah. Wajah tuwa jial lilladzi fatara sama wato ado eling Jombang berarti Gusti Allah Jombang. Apa nih gak ngapusi lae batin iki. Lah makmume piye makmume? Makmume piye? Ya. Mulane kudu prihatin, saiki prihatin. Lah wong demonstrasi iki lumungga ragate nggerakno demonstrasi iki gawe utang Indonesia lumayan. Nganggur iku. Mek digawe ngedu jangkrik. Rakyate dadi jangkrik dikileni ngerik. Sing kono kileni ngerik, didu kelangan utang. Sing ngedu minggat. Nah niki. Nggih muga-muga Indonesia nang paring tentrem, tata tentrem lahir
hebate. Tapi nek ndelok gambare presiden karo bu presiden entut-entutan ngoten niku nggih sulit lho. Lah wakile ngentuti presidene lho. Lah presiden rupane dituti kurang ae rupane. Ha niku. Gambare iki nggawa pirasat. Tapi nek sama ndongane mempeng hebat disebatane Gusti Allah dadi diwalik toto tentrem gemahra harjo ora-ora tarik du pun tak menten kekalpatan muga-muga kabeh nek sedo kabeh sak donya niki nggawa iman. Dadi budha dongane nggih, Kristen dongane, tentara dongane, lurah carik sampai pol dongane, muga-muga penggalihe nang diparingi barokah, karepe nek elek nang diganti penggali sing apik, diparingi hidayah sing bener. Nggih. Nggih, Bu. Nggih, Pak. Ben gak kasihan penjabat dadi korban iki. Muga masyarakat ini melayu ke ulama ini. Lah ulama ini melayu. Ini gua bukti ini. Muga-muga, kula matur nuwun, PA kok digeni, dipenggeni gerakan sholawat lagi, dia ngeleksanakno dawuhe beliau Romo Yai Abdul Majid Ma'ruf. Bungah kula. Pun sak persopanya oleh sama guna kaya apa berikut kalau tak nderek-nderek mawon dadi maklar dadi PA ini hakikate milike wahi wadiya syariate milik Allah hakikat kaya syariat lah beda ta Bu saya dua anak gurung som laku terus sama tuntun karo bapaknya rumboke dicekeli tangane nyuwenengen nek dijono tiba hakikate sing iso nglakuhi bapake karo mboke nyatane nek dijono tiba nek syaratte anakku iso mlaku putu mujajal mawon bengkong-bengkong titik ga iso komplek ya ya Sayyidi ya Rasulullah saben dina diwaca 35 menit nggih. Ya Sayyidi ya Rasulullah. Kula duwe murid wis tuwa nek maca ya Sayyidi ya Sayyidi. Ya Rasulullah ya Rasulullah. Ya Sayyidi ya Sayyidi. Ya Rasulullah ya Rasulullah. Wah repot diwarai kan. Ya padang niku. Ya Sayyidi ya Rasulullah ya ben umbarne pokoke mempeng wong iku senajan tuwek lah ijik bocah nggih sampean dua anak ijik bocah iso iu a o a mule togore kabeh dikandani wah anakmu iso ngomong piye iu a o a em lho wong iso ngene dipuji soalé ijik bocah mati. Ya Sayyidi, ya Rasulullah tenggale. Ben, untung-untung. Tekap semanten. Maka lulali monster kelepatan. Maka dupapun dan mugi-mugi atur kula menika dipun sembatani Gusti Allah. Penyuwun kula sing kaya ngene kuwi disembatani Gusti Allah, diijabah Gusti Allah sehingga betul-betul anak PA lan wong sing mara teng PA niki oleh pala padha karo kula sak ujung rambut pun mboten beda sebab kula gawe PA iki hadiahaken mangkuk sak donya sing demen dadi sampean teng pondok PA roh gak kelan duk seteng oleh ganjaran padha kali kula nek digan jarak dadi aku ngarep roh PA iblis gak oleh. Lah enggak kelan apa-apa oleh ganjaran kok enak temen. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wa minar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam syafa'atul biya.
Amin ghoiya zaman at-tarbiyah wa nadro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenengan ngapura, nggih? Okay.